Kakang Wanadaka to. Iya. Kakang Semaraja kelangan anakmu kabeh. Direkno anggonku bakal mlebu kenyang ngalas Drapa Kakang. Nyata lengkang langgar pandamuncar Tingon darga konang surung sorate tanpa adang Tingon darga konang surung sorate tanpa adang Kasolan pajari
Kesianlah kulingan limo layak alas awari panas jebulon kula satya mati ijen kantan para wangkara mandheng kok tak takon liyo-liyo nang yo Gus aku kok butuh lambu marang bali ngendika kok sapa kang kanthi rezekan wae tak ditakon ditrong-trong nyung-nyung parat obaten ya ambo marang aku iki sing jombo alas jombo kene haran kutit yo kala bantala ya wis apa Gus panah Pandhawa Busaka kasadhan adu karo Raden Janawalan Janaka Raden Arjuna yo mati para nyoto aran setiamu Gus bakal untuk dilakoni subuh keping nitra mulai kala semingkira kudu bali awen bajut awen uga paling paksa bali marang aku Gus opo kang taweteni guri goncang kanjing langit krap-krap katon Lergit sanging sang mawes gandrung Jadi kau sering nopang ina murang sang kumudoro untuk palung mulung
Gendonging paluah pindo wan siting kakung karaken handrang sabdaning soto kakeluro asauran Samono paneh rahino Wekopan katon sumira Yaning talaga kati langit mampang tanpa suran upamaneko lintang tulyo kusumoyo semaur lo prabekan kati sekara jalado sadang rau paduka yang padha buku kepango kengwayah pun singgoto ngaturaken pangabekti mugi kunjuk kanjeng Guru. Prencang bapak warloyong sing negara Kalijodo. Ya jeneng ditahulun sembadra usulun tampa jeneng sira ngaturake pangabekti marang jeneng ora lewat pangabekti ora lewat bekti ora lewat pangestu kuwi ta manana yang kene sembadra. Oh, kita sing pupul sangat pangundi Bu. Sasampunipun iwak bodo pupul rapi kepanoko cuma dawuh wonten wigatos ingkang pundi kepareng nomor pagi dulang peteng pitenggan kula pupul. Ya yang ini ya Sembadra. Jenenge ulun repeki marang jeneng kita marga ing kaiwangan jeneng saiki lagi horeg jebul ana huru hara
kayuwangan dadi horke iku saka patrapmu anggonmu tarak brata. Sabanjure Kak Kyai Bathara Guru ngutus marang jeneng ulun supaya merpeki marang jeneng kita wayah Pucakara Cara Sembadra. Kanthi mengkono yer para jeneng ulun takon marang jeneng sira duwe karep apa jeneng sira nganakake tarak brata mengku puja marang sing dadake horke kayuwangan yer para matur marang jeneng ulun. Kalau ini kan sing yuang foto wontenipun kula ngatur-ngatur tarak brata pengasane saking niat kula kepengin madosi dumateng Pangeran Harjuna kula. Pangeran Harjuna cara samangke sang tanpa pamit ndadosaken bringing manah kawula kula. Mila kang saking menika kepareng kula badhe madosi Pangeran Harjuna kula. Oh, la kalah. Ya ora maido wong jeneng bojo tuwa mulai karo garwane. Ya, lamun jeneng kita bakal ngupadi marang mercane kakungmu. Ulun bakal mangesturuni ya memang ya, Nger. Kadang jeneng sira iki sipate wanita ora bakal pantes lan bakal bahaya menawa sira goleki jeneng Janaka kanthi mangkono. Mula kang sapa pikantuk kanggo arjane marang jeneng kita ngupaya marang kakungmu. Bakal ulun janjani cara priya ya, Ger. Mongestaken tau malam rene tak janjani Sembadra. Lan samarapan mareng soksma Dengok maya winah yang asepi. Wah Sidra kapuja dening sang pun Kara Narada sang Wara Sembadra. Sidra kanthi pangupa saking pukul Bathara Narada ical wujud wanita babar wujud sipate priya. Awis ulun dandani sipaten priya supaya bagus temen jeneng Wara Sembadra. Kalau niki sasampunipun kula sampun acakan sipaten priya kados sinten dados asma kula. Ya jeneng kita Sembadra welcome wis sira dadi sipaten priya. Jeneng sira marang aku jeneng Bambang Sintawaka ya, Nggih. Bambang Sintawaka buluk. Ya. Kandhang wis terwaca wis rampung jeneng ulun duwe wajib ana mata-mata kene. Jeneng ulun bakal paliman kayuwangan ya ndonga dinunga ya Nggih. Muga-muga kasulatan apa kang dadi karepmu ya Nggih Sembadra.
besok aman demok baris masih pada kita ya Janaka kang merpeki marang patenggan kuwi kalau ini pokok Prabu kula boten kali Janaka Kyai Janaka semua ngendika buka nggon apa broto ya nggih pokok Prabu kula sampun saking lengkeng gunung Kendhawana wonten ketapang Kutha Lungguh pokok Prabu dene dadi apa ya Mas Kutha Lungguh kula sampun nampi nudhane Jawata ingkang sebat wahyu Makutha Rama pokok Prabu lho Kyai Janaka wis nampa wahyu Makutha Rama ngono kaya apa di paine menika pokok Prabu menika Koko Prabu Maturama karna kulawargaken dhateng Koko Prabu marang Kyai Janaka aja apus-apus jadi iki genah senjatapun kakang yaiku Kuntadrasa ya menika kula kanthi saking Begawan Kisawa siji kulawargaken dhateng Paduka Koko Prabu adalah kok nganti tekan jeneng sira iki mau critane kepiye menika dipun aturaken dening Kakang Anoman ingkang sadèrèngipun Balayu kaliyan Koko Prabu. Oh iya Di. Pancen mengko ning tak kira dudu iki Di, Wahyu. Yo, aku tariko kasih jenenge Adri. Menehi pitulungan jenenge ingsun yaiku mbalekake senjata Kuntadrasa. Gandeng sikap wis nampa wahyu Makutha Rama mung kaliyan Ndung Basuki ya Di. Ngono iki, ndereken jengkar Paduka Koko Prabu. Boleh ora ketemu, malah ono ngene.